bangsane para Gandharwa Sewu sumingkira saka satengahing papan panggonan kene. Pangertiyo yen bumi bakal kababat kadadekke dadi kutha raja. Sumingkira saka satengahing alas gagah wagike. Ayo. Oke guys, kembali lagi di channel Irma Safitri. Wih, kembali lagi bersama ono pocong guys. Ketake mas, ketake. Wih, wah pocongnya mangap-mangap. Pocongnya pas mangan durung iki. Wah, durung mangan. Terus ada Mas Devan. Wih, Mas Devan pakai barungan? Ulo. Terus Mas Dava, wih, kok lali wae ta papa. Pakai barungan hiu. Terus Mas Henip. Wih, singa putih Mas. Terus ada setan. Setan apa iki jenenge? Setan hitam. Wah, setan hitam. Wah, pedangnya rek ajaib ngono Mas. Wih, Mas Iqbal pakai setan hitam. Terus ada Mas Elvan pakai barungan. Wah, singa besar. Ada Dek Jihun. Dek Jihun pakai barungan. Barungan hitam. Terus ada Arhen. Halo Arhen. Arhen pakai barungan. Kok? Aduh. Arhen pakai kodok nih. Terus ada Mas Reksa pakai barungan. Barungan depan macan. Terus Mas Silo pakai. Wah, pakai buntut. Yo saiki Arhen dipakai. Yo Arhen pakai barungan kodok. Ayo berdiri. Ayo. Walah, gak sido guys. Arhen ngeprank. Oh. Ya saiki Mas Reksa karo Mas Silo. Dek Jihun nggak boleh gitu. Ya Mas Iqbal karo Mas Fariji. Ayo le. Ya cuma ngono to Reksa. Joget Mas, potongnya piye jogete? Wiyo. Potongin joget. Sila mo ngatut ka lang. Iya. Iya. Hala, mau gua deh. Mas Reksa nek kene Mas. Mas nek kene gak nyampe. Mas Fariji, jogetnya piye Mas Fariji? Devan. Yo wes yo. Yo Mas Elvan. Karo Mas Henip. Ayo. Wih, yo Mas Henip. Elvan. Yo
ini kotaknya Mas ini. Lapor ini. Yo wes yo Mas Elvan mbek Mas Henip. Ya sekarang di Jihun. Woi. Woi. Yo di Jihun. Silo. Cium dia tante toh. Ini gitu, keberongan malah gue kain. Awas, ada yang dicangkok. Ya wes ya Dek Jiun, duduk. Yo saiki Mas Dava karo Mas Devan. Oh, Mas Dava karo Mas Devan, yo Van. Bangsane para Gandharwa Sewu. Sumingkira saka sakenaing papan panggonan kene. Pangertiya yen bumi bakal kababat kadadekke dadi Kutaraja. Sumingkira saka sakenaing alas gagah watu. Abot. Ayo. Pariji itu dicaplok Ji. Dicaplok yo. Yu. Wah. Ayo Dek Jiun dicaplok yo. Mas Deva. Mas Deva Jiun. Ayo Deva. Mas Reksa. Ayo dicaplok. Ledo sik to, ngledo to, joget to. Joget sik to. Ben diledo sik, Pak, ben diledo sik, Pak. Ayo, Dik. Yang dicaplok. Ayo Jiun, sikile, sikile. Ya wes yo Mas Dava. Jiun sini ayo. Oke guys. Oke guys, terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa subscribe. Dadah.